Ngulet apa? Iku yo dikeki ta. Ana keramik warna apa? Ana ta. Kuat banting aku. Kuat ora banting aku? Tak banting dhewe lho. Jegal, gak kuat banting. Jegal padakno sapi ya. Pemasangan keramik ala konbrit. Pemasangan keramik 2025 gak ada di Sreng. Digeraji mbek untui mau. Ki luloe. Dari marah ini semene. Boyo direkno to yo. Wis roh ora kemarah. Aku delok tobrut jere. Oh, kuwi keramik sing koyo nek ning soran kae. Tawasan iku, tawasan apa ta? Nyapa ta? Wonge kate jegal aku kok. Aku kate dijegal jare, Mak. Aku kate dijegal kok. Kayak kuat jegal aku. Dek tak tendang ae mencelat. Iki lo mereng delok ta. Senengane guys, sing mereng-mereng ae. Pone mereng. Iki kan dukur ngene. Senengane gawe model mereng. Kan senenganmu ngono kan ya. Apik iku. Yo wong banyu lagi diseni yo wis. Lho warnane kaya ngene. Oke, jarene Ajis. Nili apa? Mbok brut. Mbok brut. Cekal